Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pemirsa, sugeng pepanggihan kalian kula Husain Habibi Setiawan, siswa SMA Negeri Setunggal Rengel Tuban. Kula badhe materaken pawarta babagan pangetan dinten kemerdekaan bangsa Indonesia ingkang kaping 70 tahun. Perkawis drama kolosal SMA Negeri Setunggal Rengel ngawontenaken pagelaran drama kolosal kanthi irah-irahan Getah Getihku Kan Aku Berjuang Untuk Indonesia. Senin, 21 Agustus 2023 wonten ing alun-alun utami SMA Negeri Setunggal Rengel. Pagelaran drama kolosal niki nyariosaken perjuanganipun bangsa Indonesia nalika zaman kolonial kangge gayuh kemerdekaan. Para siswa lan siswi ugi nderek pagelaran drama kolosal sakmenika semangat sangat anggenipun meragakake para pahlawan ingkang sengkuyung berjuang lan boten nate mundur kangge gayuh kemerdekaan. Pagelaran drama kolosal ingkang diwiwiti tabuh 8 enjing kanthi ngawontenaken pagelaran kolosal menika dipunajab para siswa lan siswi SMA Negeri Setunggal Rengel saged mangertosi saha ngraosaken kawontenan bangsa Indonesia kala semanten. Tiyang ingkang korban wektu ngorbanaken jiwa lan raga kangge gayuh kemerdekaan. Kanthi mirsani pagelaran drama kolosal, para siswa lan siswi saged mangertosi sejatosipun perjuangan lan pengorbanan bangsa Indonesia. Piyambakipun ugi sanget tansah emut kalian jasa lan pengorbanan para pahlawan kangge bangsa Indonesia ingkang dipuntresnani. Mekaten pawarta dan Senin 21 Agustus 2023. Menika anggen kula matur kula nyuwun pangapunten. Kula Husain Habibi Setiawan pamit rumiyin sugeng pepanggihan sugeng injing. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.